ini serius. Kulo angsal ijazah saking ya Mas Duki Mahfud. Perawan sing dudune rotok sebel. Tak do isak jenengan mau sholawat ping 1000. Malam Jumat mau sholawat ping 10000. Mboten suwe, mboten suwe. 1000 niku sekitar gangsal menit. Sholatnya pendeknya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Niat muka-muka kula utawa perawan kula putri kula enggal diparingi jodoh. Mungkin nek pun muter ping 10 tasbih niku berarti 1000. Dongane ten Jawa mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah, kanthi barokah mang salat ping 1000 kula nyuwun enggal diparingi jodoh ingkang sae. Amin. Walhamdulillahirabbil alamin.